iki aku sik ning ngene Singosari rek. Lah iki macan-macane lagi jagongan iki. Ya Dharma Sakti, Putra Jodipan lagi glesot ngono lho. Ayo sapa sing digoleki iku dincengi ae karo macan-macane ngono lho, Lur. Lho, koyo ngono dipandelengi. Wis muter. Goleki sapa iki sing ngarepe dincer karo macan-macane, Lur. Hati-hati Lur, padha waspada ya Lur ya. Lha kan jumpalitan kaya ngene Lur. Ya wis Lur ya. Sampeyan pandelengi ae wis ya. Ben padha gayeng ngono lho Lur.